niki arsa tidak pundi Ndara arsa tidak pundi nyuwun kadherekaken Semar arsa tidak pundi Ndara nggih Ndara dheweke niki kajenge tidak pundi Ndara iya Kakang Semar mangun diwangsa aku yaiku arep menyang Boto Merah Kakang Semar kula lajeng wonten wigatos napa Ndara kok mena niki ten Boto Merah iya ngene Kakang Semar Ndaramu yaiku Raden Bungkus wektu dina iki si Bungkus lahir ana Kercapada wis ana 3 taun Kakang Semar si Bungkus durung gelem pecah bungkuse lah dene bungkus kersa pecah bungkuse tegese gelem pecah bungkuse lahir ana Kercapada yaiku duweni panyuwunan duweni penjaluk mungkunu Kakang Semar lah lajeng Gusti napa ingkang nggih niku dados penyuwunipun Raden Bungkus nggih Ndara nedhi napa Raden Bungkus Ndara napa nedhi kopi dalang wis nggawa kopi dhewe teko omah gulane mboten beto gula larang pabrik cukir durung buka nyuwun napa Ndara Pokari wis gawa kapan gak dibuka mesti gawa mayu wis gawa dhewe iki ya Kakang Semar Ndara rika bungkus gelem pecah bungkuse tegese gelem lahir duweni penjaluk napa Ndara penjalukipun penyuwunipun Ndara kula Raden Bungkus nggih Ndara nedhi napa Raden Bungkus Ndara ngene ya Jomblo bendaramu si Bungkus yaiku gelem pecah bungkuse gelem lahir ananging duweni penjaluk apa sih di penjaluke si Bungkus kalamuno dulure wis lahir lah dina iki Kakang Semar Jomblo putraku wis lahir yaiku dulure Raden Bungkus Raden Wijayaka lah lajeng Gusti nyuwun napa malih Raden Bungkus nedhi napa malih Raden Bungkus Ndara rika Bungkus Kakang Semar penjalukane sing angka 2 gelem pecah bungkuse tegese gelem lahir kalamuno ditumpakno kreta Buntaka sing diglandang gajah putih 40 arpa cacahe lah kreta Buntaka iku Kakang Semar dititi Bungkus kanggo ngubengi kewan ana sajroning pagrogolan
Kang pranyata ana sakjerone alas Srenggosraya. Lah aneh Kakang Semar. Putraku sing bungkus iki nadyan gorong pecah bungkuse tegese gorong lahir ananging bisa diajak omong-omongan tegese iso ngomong. Bagong panjene daramu iku tedak turune wong ahli tata Bagong. 3 tahun Bagong ana jerone bungkus durung pecah bungkuse ya ora dahar ya ora nunjuk tegese gak mangan gak ngombe isih iso urip Bagong. Iya man wong anjene ndara bungkus iku tedake wong ahli tata ahli tirakat isih ana jerone bungkus ae wis ngite kaya ngono pendah kaya apa pangan kok nek wis lair man kaya apa digdoyone Raden Bungkus. Iya Bagong badene Kakang Semar merta sing dak krungu tegese kabar sing dak krungu Kreta Buntaka iku wektu dina iki ana kraton Bata Merah sing asale Kreta Buntaka iku darbeke Begawan Wangsa Lalu kang pranyata ana pertapan Gunung Gendhing. Bapak sakniki enten Bata Merah niku kados pundi loro? Kok enten Bata Merah niki kaya napa critane? Kene ya Kakang Semar. Lah wektu dina iki kabar sing dak krungu Sang Begawan wis muruk kasedang jati. Tegese Begawan Wangsa Taru dinane iki wis mati. Lah Kreta Buntaka sing diglandang Gajah Putih nang 24 cacah iku Kakang Semar manggut diwasa. Wektu dina iki diparingna dulure kang kapernah tuwa yaiku Begawan yaiku Prabu Jayasura ya Prabu Jatasura kang pranyata ana yaiku kraton Bata Merah. Oh dadose dheweke niki jaten Bata Merah iku Kreta Buntaka sakniki niki dipun paringaken deniku Prabu Jayasura nggih Prabu Jatasura. Iya Kakang Semar ora sisih aturipun. Pranyata Kreta Buntaka wektu dina iki diparingna dulure Begawan Wangsa Taru kang kapernah tuwa yaiku ana kraton Bata Merah. Kula wektu dina iki Kakang Semar manggon diwasa. Aku derekna ya Kakang Semar menyang kraton Bata Merah. Saperlu nyilih yaiku Kreta Buntaka. Inggih Dek, menawi kersa-kersane ndara kula Prabu Pandhawanata kula dherekaken kalih kasih Menajaba. Inggih ndara sumangga lumawan dhateng inggih menika kraton Bata Merah. Kula dherekaken kalih kasih Menajaba niki ya Kakang Semar. Menawa kaya mangkono Kakang Semar
aja nganti kesuwen Kakang Semar cek ben putraku si bungkus dan pecah bungkusing dan lahir Kakang Semar nggih monggo kula dherekaken lumawan dateng kraton Bata Merah. Oh iya Prabu Pandu Dewanata nggih Prabu Pandu Dewaya arsa lumawan dateng kraton Bata Merah arsa ngampil kawontenaning kreta Gundaka ingkang dipun glandhang Gajah Putih 64 cacahipun sanalika Prabu Pandu Dewanata nggih Prabu Pandu Dewaya gegancangan arsa lumawan dhateng kraton Bata Merah kadherekaken Ki Lurah Semar Badranaya Sumawana mangun diwangsa
yaiku alun-alun Bata Merah. Papakan karo sanadriya kang bagus rupane, rinengga busanane. Sanadriya, sapa kang dadi asmamu wijil saka ndi pinakamu? Ya menawa sliramu durung edhek karo aku, ya aku Prabu Pandu Dewanata, ya Prabu Pandu Dewayana, yaiku saka kraton Ngastina. Prabu Pandu Dewanata ya Kandha. Prabu Pandu Dewanata sliramu teka Ngastina. Lah terus banjur apa kang dadi sejo lan karepmu? Kanthi yaiku ana tengah-tengahe alun-alun Bata Merah iki. Apa kang dadi sejo lan karepmu? Ya aku arep ngambil kereta Guntaka. Sebaliknya sapa sliramu? Sapa sliramu? No prajurit saka ngendi? Ora ngajar. Menawa sliramu gurung tambuh karo aku, ya aku Temenggung Ludra Harimaya aku. Temenggung Ludra Harimaya. Sik guri. Aku Temenggung Ludra Madenda. Aku Temenggung Ludra Madenda. Prabu Pandu, yen kena sliramu dak elingno, dak jarwani kanthi becik. Yaiku aja nganti sliramu mbok badutno mlebu, yaiku ana jroning kraton Bata Merah. Mlebu ana jroning kraton Bata Merah. Krana apa Prabu Pandu Dewanata? Menawa nurut dawuh pangandikane Kakang Prabu Jatasura, ya Prabu Jayasura, dina saiki ora kena ana siji-siji pawongan kang mlebu ana kraton Bata Merah kene. Ora kena. Sliramu kudu bali sliramu. Gelem ya bali, ora gelem ya bali. Ya Temenggung Ludra Harimaya lan Temenggung Ludra Madenda. Aku oleh ya bacut, ora oleh ya bacut. Krana apa? Aku yaiku mlebu ana sakjroning kraton Bata Merah. Ora sumedha gawe rusaking kraton Bata Merah. Wong sing dadi sejo lan karepku yaiku bakal nyilih kanane kreta Guntaka. Mung bakal nyilih kanane kreta Guntaka. Ora peduli sliramu nyilih kreta Guntaka apa-apa liyane sing dadi sedya lan karepmu. Dina iki nurut dawuh pangandikaning Gusti Prabu Jayasura, ya Prabu Jatasura, ora oleh ana siji-siji pawongan kang mlebu ana sakjroning kraton Bata Merah. Dadi
sliramu gelem ya bali ora gelem ya bali oleh ya bacut ora oleh ya bacut ndak bacutno mlebu yaiku ana sakjerone kraton Bata Merah. Wah, kurang ajar. Ora kena Hijung Sarana becik sliramu. Prabu Pandu Dewanata. Genah nek sliramu mlebu ana jerone kraton Bata Merah. Mlebu ana jerone kraton Bata Merah. Ngelamat dadi sulaming kubur bepatang mugot. Wah, moro tangan.
atos-atos Ndara mpun Sembrono nggih Ndara pun sampai Sembrono Ndara iya Kakang Semar iya manggon diwangsa ngene ya Kakang Semar cek ben ora ndadekno kanca bakak yaiku ora ndadekno padudon dak tamanane ngelmuku banyu sini Kakang Semar nggih menawa tapaki ngelmu banyu sini mawon menawa tapaki ngelmu banyu sini mawon kersane prajurit Bata Merah kersane prajurit Bata Merah kawok iya Kakang Semar dak tapakane ngelmuku banyu siwi Kakang Semar rika enggal sumikira ngaliya Kakang Semar nggih Ndara jomblo ini jomblo nang guriku nggih Ndara ngasih jam wah Prabu Padu Dewa sanalika ngrapal kawontenane ngelmu banyu siwi daya perbawane ngelmu banyu siwi menawi rinapal Sang Prabu Pandu Dewaya saged ngedalaken samira ngedalaken angin saka guwa garbaning Prabu Pandu Dewaya samirana ingkang pedal saking guwa Ponorogo guwa garbaning Prabu Pandu Dewaya saya dangu saya agung saya dangu saya agung kawontenanipun angin ingkang begiri sikala prajurit Bata Merah katerjang kawontenaning ngelmu banyu siwi tambuh paraning prajurit Bata Merah
Togo inggih wonten dawuh Gusti Kakang Togo dak timbali ana kene apa ya Kakang Togo ngerti sing dadi kekarepan aku Kakang Togo derek ingkang adi boten ngertos apa ingkang dados kersa kersane Gusti Kula Prabu Jayasura nggih Prabu Jatasura Kakang Togo rika ndak timbali mrene iki sak perlu Kakang Togo yaiku ndak ajak nemoni kanane Prabu Pandu Dewanata ya Prabu Pandu Dewayana Kakang Togo oh nggih Den sing derekaken Prabu Pandu Dewanata niku boten sanes nggih kadang kula piyambak nggih menika Diman nggih niku Ki Lurah Semar dadi sing derekno Prabu Pandu Dewanata iku dulurmu dhewe kuwi ya Togo nggih Den nika adi kula Ki Lurah Semar Brabadranaya ingkang manggen wonten Kelurahan Kalampis Ireng nggih Kalampis nah terus nalar-nalare kaya apa Togo Semar kok dulurmu enten Gusti Diman nggih Adi Semar menika pinastan dewa kang ejoatan nggih dewa kang kamanusan nah dadi Semar iku dewa yoga nggih Ndara lah nek Semar iku dewa sliramu rak yo dewa no nggih Den ngeten critane nalika enten kandha crita babate alas Ekolaya nggih adeke kayangan Suralaya kula sakderek niku wonten 3 putra-putrane Kanjeng Rama Sanjang Tunggal nek ngono rika iki asale titah Suralaya apa berarti nggih Den boten lepat napa ingkang dados ngendikane Gusti Kula Prabu Pandu Dewayana nggih Prabu Pandu Dewanata kula niki asalipun wonten Ndara manggen wonten Suralaya wah lak mulya muga sliramu dewa ceritane kaya apa kok ganti Kakang Togo iku bisa mudhun menang Capatercapa kene ngeten Ndara nalika wonten kandha crita babate alas ripah nggih alas Ekolaya kula sakderek niki dipun utus kaliyan Kanjeng Rama Sanjang Tunggal kula sakderek niki 3 ingkang angka setunggal jejuluk Sanjang Tejomaya ingkang angka kalih jejuluk Sanjang Ismaya ingkang derek terakhir nggih niku Sanjang Manikmaya
Lah terus banjur kaya apa Kakang Togo? Ngeten Ndara. Wekdal kala semanten kula sadherek kautus kaliyan Kanjeng Rama Sang Hyang Tunggal supados babah alas Ekalaya nggih alas lipat. Saperlu dipun bangun kayangan Suralaya nggih kayangan Jombring Suka. Ngono ya, Pak. Nggih. Kula sadherek memengsan nggih niku kalih Prabu Jamakjuja. Prabu Jamakjuja menawi wonten kuwayangan. Menawi wonten agami Islam nggih menika Banul Jam. Wekdal kala semanten Banul Jam menika ingkang nemok putra-putrane nggih menika putranipun Nabi ingkang kawitan ananging kama saking Dewi utawi Nyai Kawa nggih Nyai Hawa niku Prabu Jamakjuja utawi Banul Jam. Lah kula sadherek tiga niki memengsan kalian Prabu Jamakjuja boten mimpang tegesipun kawon. Lajeng Kanjeng Rama Hyang Tunggal nyuwun tulung dhateng nggih menika Bathara Wisnu. Prabu Jamakjuja mengsah kaliyan Bathara Wisnu. Prabu Jamakjuja kengan ajiwalate Bathara Wisnu. Lajeng Ndara Prabu Jamakjuja nglokro boten kagungan daya napa-napa kados den lolosi bebalunge dipedhoti otote. Sinaran kados mekaten Prabu Jamakjuja lajeng kaliyan Bathara Wisnu dipun patoki wonten tapeling jagat wetan. Lajeng sinaran ngoten ngantos sakmangke Prabu Jamakjuja nggih Banul Jam dipun patoki wonten tapeling jagat wetan dipun bondo wiyasani kaliyan Bathara Wisnu. Ngantos sakmangke Prabu Jamakjuja niku saben dalu ngrikiti nggih niku rantene ingkang kadamel bondo wiyasani asta asane Prabu Jamakjuja. Lajeng wonten Ndara sinareng injing wonten jambul loro rante niku pulih malih. Saben dinten wonten mawon wonten jambul loro rante niku pulih malih. Awinastan wonten agama Islam Prabu Jamakjuja niku kenging dipun wastani Dajjal nggih Prabu Jamakjuja. Dadi ngono ya Togo nggih. Lah saderenge niku Ndara kula mumangsahat kaliyan Prabu Jamakjuja saderengipun kenging ajiwalate Bathara Wisnu. Kula sadherek niku boten saged mimpang. Lajeng wonten sasampunipun inggih menika Prabu Jamakjuja bondo wiyasani kaliyan Bathara Wisnu. Kanjeng Rama Sang Hyang Tunggal arsa damel ratu-ratu ning dewa inggih menika ingkang ajumenengi Kraton Suralaya nggih Kraton Jombring Suka. Lah banjur kaya apa Kakang Togo nggih kula sadherek niki tiyang tiga kepingin dados
ratuning dewa kepingin jumenengi kayangan Surawaya. Lah saking adile tumindake Kanjeng Rama Sanjang Tunggal sinara ngoten Rama Sanjang Tunggal gadahi deniku Patemboyo. Kula saderek tiga niki sinten ingkang tiyang ngangkat deniku mustikane Gunung Ukal pranyata badhe kajumenengaken wonten Kraton Surawaya ing Kraton Jombring Suka. Lah banjur kaya apa to salajengipun nggih menika derek ingkang kapernah sepuh ingkang ngayahi Patemboyo Kalopati. Lah sapa nutobok sing ngayahi Patemboyo ingkang apa sepisan nggih menika kula ingkang asma nggih niku Sanjang Tejomaya. Lah siyen kula niki ndara boten elek nyonyor kaya ngeten iki ndara nggih ganteng gagah blengak-blengak ngoten. Sinarep kula ngangkat mustikane Gunung Ukal kula angkat boten kiyat kula kiyat-kiyataken nggih ngantos kados ngeten iki kedadosan kula. Labe kula dawa kaya ngeten. Weteng kula jendil kaya ngeten. Bokong kula kaya ngeten iki mergi kabotan ngangkat mustikane Gunung Ukal. Lah sak banjure kaya apa to, Kok? Sinaren kula boten kiyat. Derek kula ingkang apa kalih. Deniku Sanjang Ismaya. Sinareng Sanjang Ismaya niki ngangkat kawontenaning mustikane Gunung Ukal. Sareng mustikane Gunung Ukal den angkat kaliyan Sanjang Ismaya. Boten kiyat dipun kiyat-kiyataken pusanane adi kula Sanjang Ismaya. Kedadosan ingkang kados mekaten menika boten kanten-kantenan wujudipun adik kula Ki Lurah Semar Badranaya. Dadi ngono ya, Bro. Nggih. Lajeng ingkang ragil adik kula ingkang jejuluk Sanjang Manikmaya. Nggih Sanjang Bathara Guru samangke nggih jejuluk Sanjang Catur Puja. Menika sinareng ngangkat mustikane Gunung Ukal dipun paringi tiyang. Lajeng sampun dados pangandikane Rama Tunggal sinten ingkang kiyat ngangkat mustikane Gunung Ukal niku dipun dadosaken ratuning dewa jumenengi Kraton Surawaya. Wah, dadi ngono ya to nggih. Elek-elek kaya ngene berarti riko iki ya dewa nggih terus Ndara kula niki elek kaya ngeten nggih dewa. Lajeng Rama Tunggal ngutus kula kaliyan Semar niku adik kula Semar. Mandhap wonten Kercapada. Lah kula dipun utus kalih Rama Tunggal ngawula dhateng tiyang ingkang Tedak Braham. Tegese tiyang sing pendamelinipun Allah. Duka niku pendamelinipun Molimo napa lintu-lintunipun niku kula lajeng adik kula
Semar dipun utus kalian Rama Tunggal. Geniku derekaken utawi momong tedak anggara marek. Dinastan golongan tutian adik kula Semar Bodonoyo. Tibake kula ya tangga nggih. Pun kersane ngomongan sing suwi. Wong jam tengah loro mawon. Kinti jangan jam loro mati ngoten goro-goro sa katoke pepet menawa dulur-dulur sing gurung mulih iki kok nyamet dheweke ketat ya alhamdulillah. Unang-ungu ya dalane ya pancet ngamru ya kali keduman kok. Nah tapi wong kabeh iku wong jenenge ya dulur ya wis tak derek wae. Kakang Togo nggih. Kene ya Kakang Togo. Iki ana sawijining parongan Prabu Pandu Dewanata. Prabu Pandu Dewanata iku gawe rusake kraton Bata Merah. Menawa kaya ngono Kakang Togo ndak temonane Prabu Pandu Dewanata supaya ora gawe rusake kraton Bata Merah. Oh iya. Sliramu kok nganti yaiku kanca bakat marang prajuritku. Ana apa Sang Prabu? Sliramu kok nganti kanca bakat yaiku karo prajuritku prajurit Bata Merah. Iya. Sang Prabu Jayasura ya Prabu Jayasura tidakku mrene iki ora ana maneh kejaba mung arep nyilih
yaiku kanane Kreta Buntaka. Aku ora gawe yaiku rusake Kraton Bata Merah. Mung aku arep nyilih Kreta Buntaka. Wah. Menawa nurut ngendikane yaiku adiku Begawan Wangsa Tanu, Kreta Buntaka iki ora kena yaiku disilihno marang sapa wae. Ora kena disilihno marang sapa wae. Lah tapi kalamuna sliramu ora dak silihi Kreta Buntaka sing diglandhang Gajah Putih 44 Kaporo Tamtu sliramu bakal gawe rusake Kraton Bata Merah. Bakal gawe rusake Kraton Bata Merah. Gak urungo sliramu Rudha pariteksa kanane aku Prabu Jayasura ya Prabu Jatasura. Iya Sang Prabu. Sejane aku menyang Kraton Bata Merah iki ora duweni yaiku keniatan sing ala. Tegese aku ora gawe rusane Kraton Bata Merah. Wong aku arep yaiku ngambil Kreta Buntaka. Saperlu kanggo titiyane putraku si Bungkus. Mergo Sang Prabu putraku si Bungkus iki wis ana 3 taun lahir ana yaiku Kercapada durung gelem pecah bungkuse. Nah putraku si Bungkus gelem pecah bungkuse kalamuna ditumpakno dititihno Kreta Buntaka. Ya krana iku Sang Prabu, aku ora duwe keniatan yaiku ngrusak kanane Kraton Bata Merah. Nah dene prajuritmu mung dak tapaki ngelmuku banyu siji. Mung dak tapaki ngelmuku banyu siji. Nah dene prajuritmu ora kemoni wahya tegese ora apa-apa. Ora apa-apa. Wah. Prabu Pandu Dewarata, aku ngerti kalamuna sliramu ora dak sili yaiku Kreta Buntaka. Kapara Tamtu sliramu nek kudu pariteksa lawan aku. Mula dina iki sliramu ndak sliri tegese dak ambili Kreta Buntaka. Ya kena wae. Kreta Buntaka mbok gawa mbok gaya menyang Kraton Ngastina kena wae. Nah tapi mangko Prabu Pandu Dewarata sawise Kreta Buntaka iki yaiku wis rampung kudu mbok balekno. Mergo menawa nurut
dawuhe adikku yaiku Begawan Wangsa Tanu ora kena siji-siji sapa wae yaiku ngambil kereta Buntaka ananging sliramu dak ambil sliramu dak sini menawa wis rampung anggonmu nyilih kereta Buntaka kudu enggal kok balekno ya menawa kaya mangkono Sang Prabu Jayasura ya Prabu Jayasura aku ora bakal yaiku pisan-pisano nyewani apa kang dadi aturku tegese dadi janjiku engko kalamuno wis rampung anggonku nyilih yaiku kereta Buntaka bakal ndak balekno menyang kraton Batamerah kene yo menawa kaya mangkono ayo tutno aku dak jogokno yaiku dak ampili kereta Buntaka sing diglandang Gajah Putih 44 cacahe bayu Nggih Ndara. Kados pundi Ndara? Nggih Ndara kados pundi Ndara? Ya napa niki Ndara? Kene ya Kakang Semar karo Mangun Diwangsa. Sarene kereta Buntaka yaiku wis disilihno tegese wis diampilno karo Prabu Jatasura. Lah saiki Kakang Semar
Kreta Guntaka iki ayo ditumpaki. Digawa mulih menyang yaiku Kraton Ngastina. Inggih Der sumangga kula dherekaken kalih kasih menawa manggon diwangsa. Ya Kakang Semar menawa kaya mangkono ayo Kakang Semar netik yaiku kamane Kreta Guntaka. Saperlu diboyo menyang yaiku negara Ngastina. Ayo Kakang Semar enggal dititi Kakang Semar Kreta Guntaka karo Jomblok ki saking Dara monggo kula dherekaken Dara. Rene otole kaya-kaya bendaraku tole nandang Sungkawa tole ayo tole dilipur yaiku kanane bendaraku tole ya Man ayo Man dilipur bendarane Man supaya ora nandang Sungkawa Man